lupa ingatan kan mboten, Mbak. Wis ora ngangge tembung insyaallah sampe bae pasti ya ora ngono. Heeh. Insyaallah kan nang tengah-tengah. Aku ra setuju tembung insyaallah. Nggih. Ya pola apa sing tak buktekne Mbah No sering diapusi karo insyaallah lho. Sipun iki maksude. Mbah rene ya. Mbah kula mangke ngriki. Ternyata ora rene nganti Mbah No ora nang sawah. Lha kan ngapusi. Ya puasa insyaallah Mbah kula mangke ngriki ngono. Insyaallah kula ngriki. Heeh, maksude Mbah iki lek Mbak lah, kenging nopo kadang ya tiang pas pelampahan dilahat laku kejiwaan atau itu kok kadang enten sing bermasalah kali jiwanya mbak kadang ngantuk ingatan nonton itu enggaknya bapak kan nonton itu nopo mbak tujuannya sih aneh-aneh lek wong perjalanan iya sering tak omong nih no. Sing penting tujuannya ya kursi tok lek terendue kepercayaan nang Gusti Allah ya secara tidak langsung kan yang boleh Gusti Allah kan ngono to. Lah selain Gusti Allah orang perjalanan itu kok sik macem-macem ya iso ngono kuwi mau. Karena apa? Di samping kita ini umat selain kita kan ngerumuni juga kan. Kuwi yo golek bola ya enek sing golek bola salah ya enek sing golek golek bola bener kan ngono. Berarti nek tujuan ini ku namung setunggal mawon, insyaallah mboten ngantos kok grinden lupa ingatan kan mboten, Mbak. Wis ora ngangge tembung insyaallah sampe bae pasti ya ora ngono. Heeh. Insyaallah kan nang tengah-tengah. Iya. Aku ra setuju tembung insyaallah. Nggih. Ya pola apa sing tak buktekne Mbah No sering diapusi karo insyaallah lho. Sipun iki maksude. Mbah rene ya. Mbah kula mangke ngriki. Ternyata ora rene nganti Mbah No ora nang sawah. Lha kan ngapusi. Ya puasa insyaallah Mbah kula mangke ngriki ngono. Insyaallah kula ngriki. Heeh, maksude Mbah iki lek iya ya ora ora kan simpel ya lho. Berarti tiyang Jawa ngoten nggih Mbah nggih. Nek iya ya nek ora ora. Oh, kuwi tre jelek Jawa ngono kuwi. Mboten tengah-tengah nggih Mbah nggih. Lha lek insyaallah iki kan bahasane Arab to cara. Nggih, nggih. Nggih. Ya jane sejarah nyoto ya lelek jenenge Jawa iki. Boleh apa Jawa iki manggene tan lho. Manggane tembunge kan kawitan ya tuwa. Lho lek Arab kulon. Ngono lho. Mangkane lek sing diarani cara titik terange wates-watese Arab ya Ka'bah kulon. Ka'bah ngetan iki Jawa kan ngono. Lha saiki teko Surya karo Candra iki kan ya dhisik suryane to. Leres. Heeh. Surya iki lanange Candra iki wedoke. Mangkane Mbah No kan sering ngomong ibu bumi bapakne akasa. Ya tempuke carane ya lanang wedok kan ngono to. Dae sak judu sak judu. Mangkane tiyang Jawi menawi manembah semedi ngoto niku majenge majengetan ya Mbah. Kata-katae lho. Ya lek kuwi miturut kehendake hati nurani ya dadine lek dek wingenane kan ya sering tak omongke kan. Dadine ora bolak-balik. Lek mungguhe ngalah enggak ayat aturan. Pripun, Mbah? Lek mungguhe Gusti Allah ora ngangge aturan. Oh, sing wis ngatur ki sing wujud iki lho pole Gusti Allah hakiki kok. Nggih, nggih. Ya lek ketokno kena ditekoni ngene. Ya kena dijaluki. Contoh sekarang jaluk nang Gusti Allah. Saandene saiki contoh aku kabeh tak contohi dadi ini ben jelas. Saiki nang kelurahan sing isine arepe njaluk tanda tangane Pak Lurah ya Le. Nggih kono enek jeneng Pak Lurah ngono. Ayo tunggono nang nganti setahun lek gur goleki nang jenenge. Ngono lho. Jadi ini aja golek nang jenenge. Ya kudu golek sing nang wujute. Bunungan nek iki. Nek
nek anu menikmat dosi jenenge mboten ngarah kepanggih. Ya logikane kan ngono to. Nggih, nggih. Wis saiki tuku sate nang warung sate, sate kambing. Sate kambing aku tuku harus dicari wujudnya kan. Endi sing dodol sate kambing kan ngono kan. Aku gah lek ora masuk akal ngono lho. Kuwi nggare bingung ne wong kuwi mau nuturi putra wayahe ora masuk akal. Diterus-teruske, Pak. Ya nyatane ngono lho. Tapi sepurane kabeh ya. Mbah No tidak boleh menyalahkan siapapun ya. Yeah. Tapi lek ngomong ne oleh, sing penting Mbah No tahu krungu kupinge dhewe tidak katanya. Wis kuwi iki mentoke Mbah No kuwi. Dadine ora oleh nyalahne Mbah No. Tapi lek ngomong ne sing penting tahu krungu kupinge dhewe ora jarene. Nggih, nggih. Nggih. Kadang enten tiyang wonten dorongan saking pribadine piyambak, Mbah. Digangken lelaku, nggih. Tapi kan mboten enten gurune menungso. Lah ngoten niku nek menurut paham Jawa angsal napa mboten, Mbah? Ya oleh, oleh, tapi sing wis kenceng tenan. Wis duwe kepercayaan tiada Tuhan selain Allah. Nggih, keneng. Tapi akhirnya ke yoga ngono iki lho lere. Jadi kepilut iki kok ngene. Lah ternyata harus sing dudu alae kan mengikuti. Lah kena diarani sing mbok omongne kuwi mau. Jane ngene lho. Dadine menungso kabeh kuwi mau lek wis eruh jerone termasuk jagat cilike. Wis ora sah rono-rono ya lho. Nggih kene iki nabine enek, rasule enek, waline enek. Arepe ndine? Tembung wali iki cara awalane lek ngawali. Ngono lho. Lah lek wis ngawali nuju nang gustine sing diaren pangeran, pangengeran ya. Lah terus ngetrapne sing diarani Sunan Ngangsua Kawruh sing tenanan. Jadi ini angawali. Pangeran iki pangengerenan antarane jiwa raga karo urip melele. Diarani pangeran. Wali ingkang ngawali Sunan Ngangsua Kawruh sing tenanan. Ben nganti iso cethuk guru jatine diarani Gusti lek wis sing tak omongne ndenane bagus sing ati. Nabi ki mau wadah. Wadah, Mbah. Saandene Mbah iki Nabi saena ya kira-kira dikepung wong. Tapi tapi asline nggih sedaya tiyang niku saged angsal petunjuk langsung saking Gusti nggih. Iya. Sedaya tiyang nggih. Ya mangane tak omongi orang perjalanan Ngangsua Kawruh sing nganti mentok mau saandene golek 1000 rung mesti oleh sitok. Ake-ake entuk e pinter ngertine arang-arang ngono lho. Ya nalika perjalananane Mbah No piye to? Tinggal no barang rame iki lek tere nuju nang langgeng istilahnya pengen menyatukan alam dan penciptanya. Berarti memang harus berada di tempat yang sunyi jauh dari keramaian urusan keluarga ya Bang ya. Dan keluarganya kita dicukupi riyen mboten kok terus ditilar lho nyatane sing tak terapne Mbah No noto keluarga dhisik rintangane gangguane ya ora enak iki. Tenang, rileks, santai, fokus. Lah lek kira-kira sik oleh setahun, yo anakku iki kira-kira luwe apa ora ya. Ya sembuh wis. Niku pas pengalaman ten kene pegunungan tinggi niku. Lah ya ternyatane ya ngono wis piye. Tapi niku enten Kiai Sepuh ingkang bimbing jenengan nggih, Bang. Nggih, wonten terus terang manggane sing tak omong wingenane kae. Ki Warso di Kut Banyuwangi. Sampun kapundhut nika lho nggih. Heeh. Lah kuwi nalika arepe baline iki setahun
sebelumnya udah dikatakan sama Mbah No tanggalnya, harinya tentu. Maksudnya? Jadi keluargane nujuan arepe balik mau lho le, dadi diomong pun sanjang kali Mbah No. Mm-hmm. Satu tahun sebelumnya ngoten. Iya. Sak keluargane kabeh diomongi. Dadine yo mesem guyu ra nek susah. Ya salah dhewe to ditinggal balik keluargane nangis ya asli salah dhewe. Salah piye ngono? Pripun salah? Salah ora gelem ngomongi lek arepe balik, ya bingung lho keluargane. Lah lek diomongi kan oh iya balik rono kan. Nggih nggih. Pripun niku Mbah ngentikane kalih Mbah No priyen? Mbah No, iki nah iki saksi ya iki le. Iki tak wehi ali-ali, tuntunan iki aja lali, aku tak balik sik terusno. Bakale aku yo bali. Oh. Nah. Bali ya Mbah ya. Bali. Ajaran Jawa Bali, ajaran Arab mati. Terus ya, nyatane sing tak rungokne ngono kuwi mosok aku nambahi to le. Apa adanya. Gene dulur-dulur sing keconyok rasane ya monggo. Lah maksud le keconyok ya genteh nyonyok ombae. Nyonyok aku klejingan le. Wong aku pawakane wis dadi tunggak. Wis sarepa paribasane nek gagak nyamberi menang tunggake wis. Galeh. Ya sembuh wis. Mbah. Lah terus misale nggih enten putrawanya gadah atau kagungan cita-cita gegayuhan ngoten nggih. Terus enten kemantepan saking pribadine piyambak wis tak niati mangan sepisan, turu sepisan ngoten. Pripun ngoten saged napa mboten, Mbah? Ya iso banget toh. Sing penting tuntunane Mbah No ditutne ya, kegayuhane pasti keturutan. Ndak semua kehendak Allah toh. Nggih. Lah lek wis liwat dalanane Allah kira-kira gak teko Allah ngapusi lek ra ngono. Leres-leres. Sak dunya iki asline kepercayaan tiada Tuhan selain Allah, tapi lek ngomongne jenenge sak karepe toh. Nggih. Jan macem-macem toh lek jenenge. Lek Mbah No kan simpel, Sang Yang Tunggal. Lek ngono sing nyipta jagat sak isine iki siji anu. Enak sing Tuhan, Allah, Sang Yang Widi. Kuwi kan gur jeneng. Lah kae kan wis tak omongke to. Allah kuwi mung jenenge kan ya to. Nggih. Secara hakikat semua Tuhan agama apa saja sama. Sama. Tapi ya piye ya enek agama sing keri-keri iki kan bisa memperpecahkan persaudaraan le. Koyoke terkotak-kotak ngono lho le. Nggih. Lho lek kira-kira agama Budi ndak gak gitu dulu dilanjutkan. Nah, sekarang sing ngomong-ngomong Islam-Islam ini salah kawitan le. Jadi ini Islam silahkan Islam, tapi lek teko pahame Mbah No imano dhisik. Engko Islame melok iki lho. Iman riyen. Iman dhisik, Islame melok pisan. Wujude iman niku maksudnya bertuhan riyen ngoten. Iya, bertuhan dulu. Niku akhirnya ingkang kathah tiyang beragama tapi belum sampai pada level bertuhan. Ya ya wis ngono kuwi lho le nyatane jenengan dhewe ya ngrungokke sing gembor-gembor. Lek wis ngrungokne suarane Mbah No cara anu kaya ndak ada tujuan, orang alor orang idul to. Enggak ada kepastian. Nggih. Terus ya lek memang ngene ya, dadi ini ada orang yang mengatakan sangkan paraning dumadi diambil dari hitunganan. Jadi ini murai ngenol tuh. Nah, ya terus nganti anek siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo lebar ngono sepuluh yang ngenol lagi kan? Ngenol malah. Iya. Podo iko. Sing kene siji sepuluh, kene siji nol. Lah, mangkane awal akhir ngono lho le. Jane ngene. Jane orang itu kalau memang mau mempelajari Arab,
lek urung lulus sing jenenge alit aja nganyak liyane. Hakikate alit niku nopo kok ngantos ngoten, Mbak? Alif ka kasra indo ma u aku iki urip. Lah urip itu mau dibawa kemana? Sak karepmu ke nyandi. Gadah kebebasan menungso. Ya lek wis ngakoni urip, lah wis terus nanggono caraka karepmu mbok gawa nyandi rasa rasaku kabeh. Jadi selain alif itu termasuk sandangane urip. Wis. Babi bu, kabeh sak donya enek sasisu. Tati tur yen, Mbah. Iya, tati tu iki ya wis pokoke nganti kabeh enek ngono lho. Nggih. Ngertos alif riyen nggih, Mbah. Seharusnya itu wis ngakoni aku iki urip lah, urip dicetak urip kangge apa to? Ya aku kan wis ngomong, sing dilairne genah lek wong salah. Lah terus wis ngakoni aku iki urip, ya kon-kon bener kan. Judule kan ya penak to. Dikangen bener tapi nglakoni salah terus ya, Pak. Resiko kon-kon nanggung dhewe, ora urus aku iki. Lah semua ora timpak.